Kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok Gong kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwu Pancanaka. Nggih. Tatu ora metu getihe. Ganti rugi ra. Lah terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Ah, Petro iki mbadarke senengane. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Raharjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo. Panakawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura, ya gene ana lelakon apa Panakawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat. Ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Monggo Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe nang Karang Kadempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Adi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubub-ububi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora ngerti perkara. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong Bantayuda metu coba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku. Oh. Nyuwun agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu ing Ndorowati. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asung pambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati. Namung kepareng ing Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmaji. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndorowati wonten ing Datulaya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi. Miwah Koko Prabu Mandura. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. I ya jagat pangestu nggara wayah nur jagat Patih Indra Jaladewaku. I Yayi. Tansah pinangganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Mangya widodo niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung kepareng ing Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos. Saha ndadosaken kabagyaning para Pandhawa. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulaya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadanging pun kakang Yayi Werkudara ya. Siadiatur bekti kalawan pun kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestunipun pun kakang tampanana Werkudara. Ndak gegem ndadekake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Werkudara kadanging pun kakang ndak tampa. Siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang pangestunipun kakang tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Ora liwat padha prayogakno nggonmu lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya Werkudara. Kaya wis prayoga praptaning pun kakang. Koko Prabu. Nadyan ingkang raying madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang tampanana. Ya ya, Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi, kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang. Ana ing ngarsaning kadangmu tuwa Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa pangestunipun kakang tampanana. Ya Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura tampanana. Nun inggih kula pun ningga jimat paripih. Non kula pun ningga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya iya, Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Yayi Kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing negara Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu saestu andadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos minedya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna, nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sakmangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka tadah wadana. Dene sowanipun ing Raka Indrawati mboten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa Yayi? Ingkang sepisan sowanipun ing Raka tetinju dhateng kaharjanipun war kadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih. Sowanipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampanipun ing Raka Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji. Long-long rambyang ninggang driya liriwang candra katawengan sumo ing dyas katuritan limut kabyataning rojit ram remengdri ya ma nawung kakowonging kakowonging wang wisesa. Yai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sowanipun ing Raka Indrawati munjuk atur ngesa paduka Yai Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sanget andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangendika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati? Yayi, kula nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanglengan hingga dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi saliranite sesemek ron raja molah bebantal bata sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe arep-arep bapisang dhateng pangandikanipun kadang kula Yai Indrawati babar pisan boten. Nanging sanget boten kinten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng sowan wonten negari Mandura. Sarwya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng Ngaraka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak. Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ngraka ing Mandura. Supados aturipun Yai Prabu Ndrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mberat penandang tumanduk wonten negari Ndrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu, menapa ing sampun dipun dhawuhaken Koko Prabu ing Mandura, nyatanipun Pandhawa nglenggana babagan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sakmangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila ingkang saking menika kula aturi angicali jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak. Kresna kakangku, mara gage matuk mendika karo Adi Munjodipati. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung, mudhun jurang yen perlu jegur segara, aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Koko Prabu, nadyan ingkang raying Madukara, bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja ing Ndrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelampanipun praja ing Dwaraka. Semanten ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawuhan supados mlampah ingkang tebih kula ugi mboten badhe selak. Koko Prabu, monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi, sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Raka Indrawati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Miturut dawuhing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka Ngamarta inggih menika wujudipun pustaka jamus myang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja ing Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada. Krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi Ngamarta piyambak, namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun Kakang. Mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Ndrawati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka Ngamarta, pustaka jamus myang jimat kelima sada. Yen pancen kuwi dadi sarana waluyaning praja ing Ndrawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borong, elingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa ing bakal disandhang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teka Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas. Ya Arjuna. Koko Prabu, mboten ame arep arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodipati. Nadyan ingkang rayi semanten ugi kula namung ndederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Nakula. Iya, nadyan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa apa Yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya ya, Yayi mangsa borong. Keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan kersa paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Sidhem jroning pasewakan wadya agung tanpa sabuk. Ong kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lir wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras om om. Kula nuwun amit pasang Kalimantabe tinebina ing lodoni demaweng tawang tuwang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi ragil punja atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbe atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Nun inggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ingkang sakalangkung kathah ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawo Jajar sedaya ngiklasaken pustaka Jamus Klima Sada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling Projeng Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, kuwi kula mboten condhong. Lire kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mengkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndorowati paring dawuh menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wande mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Klima Sada. Kosek Sedewa. Sedewa kula wonten dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kuwi bakal dadi tumbal, ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun wastani tumbal menika caranipun tiyang Karang Pradesan menika dipun pethak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tan wande mboten badhe wangsul. Mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Koko Prabu. Ing atase kabeh para kadang, kadang-kadangmu sepuh Werkudara, Janaka, Nekula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe iki ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndorowati. Kula nuwun pangapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun kantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengan etang-etang bab lelabanipun Koko Prabu Ndorowati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatas sing gadah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pengarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek labuh menika mboten lahir batin. Wah, dalah. Malah nyala wethak. Kowe malah nrambul karo rembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu. Nuwun pangapunten menika perkawis pustaka Jamus Klima Sada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndorowati. Ning menawi wonten setunggal ingkang gondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndorowati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndorowati, sing gondeli kowe tegese kowe wani karo kadangmu tuwa. Nata ing Ndorowati apa dene nata ing Mandura? Nuwun pangapunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kaliyan Koko Prabu Ndorowati, kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemutaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndorowati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negaranipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuh dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab astanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Nggih wonten dawuh. Nderweteh ya bedet sewu nebo pategalan. Ndrewili kaya grojokan ucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos Koko Prabu Ndorowati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Koko Prabu Ndorowati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tantas tetarosan kan Koko Prabu Ndorowati. Tegese antaraning Ndorowati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndorowati, Ndorowati inggih Ngamarta. Kena ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndorowati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Kang Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun pangapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumon ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Koko Prabu Ndorowati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Ndorowati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi waliyanipun Praja Ndorowati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Ndorowati? Mboten. Kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun etang-etang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun prisa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndorowati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun etang-etang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Selaminipun gesang Pandhawa wonten ing Madyapada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Koko Prabu Ndorowati. Niku nek etung-etungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok etung-etungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men to iki. Wah, lah etung-etungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndorowati ora bakal padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Wis sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apok ora. Wis ben ilang-ilangan nduk siji, ndoke isih loro e kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rumiyin. Mangkel aku wis dewa kok. Pendak-pendak sing gawe perkara iki mung Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo angsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Nggih, kula nyuwun pangapunten paripaksa mekaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat. Ora minggat tak kecek nek kene modar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Aswamya ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang kondo astratmaja. Ong ong long-long lalu mangulati surya mangrang sang wayah. Ong Werkudara i keladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil. Wis ben Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa. Iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare Nekula Sedewa kuwi adhiku Kuwalon. Diopeni wit cilik nganti gerang, wit kuncung nganti gelung. Malah wani nyentulani rembug kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa mpalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat ya, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu menika lho. Lho tenang kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk Yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki, Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil. Tak golekane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicir. Koko Prabu wonten timbalane ngadhawuh. Ing mekaten Koko Prabu sakmangke gandheng Sedewa sampun boten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus miang jimat lima sada. Aduh Yayi, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pusaka pustaka jamus lima sada. Gusti rawuh Siadi Ndorowati karo pun kakang iki bareng. Lah kok bareng arep kondur kok Siadi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang, kula tumunten ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kondur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora goro. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah lan rumiyin wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi, kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Oh. Mendalon tata trapsilanira. Ngecumaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta. Om ing Om. Werkudara, iya, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane piyayi kok dijak salaman? Ya ngawur kok Gong kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwu Pancanaka. Nggih. Tatu ora metu getihe. Ganti rugi ra. Ha terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Ah, Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkah pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Ngrubeda. Iya Bagong, sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh inggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong, mung tata modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Raharja sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantong Bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayogane kon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan. Durung. Sami. Petruk Padhararja Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan? Ong drama. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil. Om Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno sak sekarnya. Ong Panakawan, ana apa dene sira tak timbali malah nangis? Petruk matura, ya gene ana lelakon apa Panakawan? Nyuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora Panakawan. Pun wonten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya golekke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa Kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kakean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk, kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten nggadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhakane babar blas. Winginane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton, kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesakake kok. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundura sikik. Mundur kok, mundur. Lah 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 lah. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten, ngapunten. Kowe tak jarwani ya, Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. 1 2 3 4 5. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, du, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Truk? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan Bendara Munjadipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Mergo ajeng disuwun ngampil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa, Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet po ing ranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening keng kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek mung alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo Bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngoten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukoke rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu e. Kowe iki ngantukan. Anggere yane iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marai lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggondheli pustaka Jamus Jimat Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuding-nuding. Sampeyan ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha. Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Mongko Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundhung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Lah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Iya iya iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecau apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblung kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Ana-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujudi. Yo metu njaba. Oke, oke. Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong kendeli ngene iki gong wis bacut nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis bacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu sapa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati didherekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati? Iya. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk? Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Remnata Majati yen tinembalan pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan ning negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kowe Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluki piye? Butuhe aku ora ngerti perkara. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong Bantayuda? Metu jaba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem goleki. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku. Bagong, Nun, lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah mbegogok. Santai. Sing repot rak kono. Wong kene rung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki yo ndak selo ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ra ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Lah kok meng-hitung-hitungan? Inggih. Kuwi adimu apa? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Iku karepe dhewe. Aku kenal. Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan. Mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dek winginane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Sok-sokan teng jero kothak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku mesuk-mesuk Petro disaduk, rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandhi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nun nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petro ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do rondo. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak elekke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya. Nggih ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bagong. Oh iya, Nak. Nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngono nggih mengke ndak selak Petro malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih? Mbuh, ora caturan. Oh iki wis kerasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit-pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah siriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kalih kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggo dit 300. Kangge menapa? Nek silise. Panjenengan menika ngampil dalenipun kunduraken iki iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye? Inggih, inggih. Monggo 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 300. Ah ngono. Nek ora ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna Patih Andakawana. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh Koko. Nyai Arjuna nuwun paring adhawuh. Tan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora nerimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau. Koko Prabu kepareng-paring dawuh menapa? Tatanan para kawuran Wajabala aja nganti ing kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura. Dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting ngadhawuh Prabu. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nungisaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata asa kundur ngedaton jeluk saking damparan kenapit gambaran gading kadheraken sangganing promban cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro inggih sami ngambil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Namun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane.